termasuk semua sejati inggih Kakang Ingsun. Apa? Oh, musim berkawan. Niki kula tampi matur sangat mugi-mugi sedherekipun pinaringan slamet saking warga kula panjenengan dalah angwali sakeluarga. Bukan ketika gue jenang jas gue cilik. Nah, niki dikum nak sependak kasih sudah niku lah sudah dikum di mungkin nak bundin tas garing di lemari kak juga. Iya. Nah Gue jenang kemeja. niki wau napa saranane suguhane napa mawon nggak tahu. Bukannya Nggih. nak kasih sudah niku pindang tempe. Lemong ketan, lemong juga dikumpul, Nggih. cari di santan. Bisa kakak mengkawin jadi makin panas. Mungkin yang pun panas disuntik, ya nyandi niki. Kembang telon paling gadung, mbak ni paling gadung. Nak telon gelin mawar ke mama kantil, kembang wangi paling gadung. Ye, atas ni ketok. Nah niki nung sewene njenengan kan dimandati teng tiyang Sekma. Njenengan diparingi asmane napa mboten niki? Botan, nggih, mboten nggih. Namung wau niku nggih. nggih ming dipilari to, botan di jenengi nama botan. Ini garis tumbak kali napa niku, tunjang napa. Nggih, matur nuwun sangat, Mbah. Niki kula ibarate manahing kula matur kali jenengan matur nuwun sangat kula tampi mugi-mugi kula nggih nyuwun ridhone panjenengan, dongane panjenengan, pangestune panjenengan kula tiyang enem putune jenengan saged nglampahi nerusaken perjuangane para leluhur. Kula nyuwun ridhone pangestune panjenengan. Mugi-mugi sing slamet sing berkah sedherekipun saged migunani ing tiyang kathah saking ridhane Gusti Allah. Iki kula tampi, Mbah. Kira niku ditambahkan jangan ngerabut. Nggih. Nika niku tok. Wong kula dik lukas minggat niku teng mertuane. Nggih. Wah, tertinggal di kamar, ada di larung, ada di idol, tiba-tiba apa itu anak sing gendeng kata niku. Ibu tak napa nih umum kota jalan kota wong anak kanan orang ngerti betul. Berarti ya merapat iki kan nampi dugisan iki pinten taun, Mbah? Nggih. Sa ontene niku bajeng. Hidup teng mriki pun enten niki. Sa ontene sing bajeng niku ayunan niku pun nonton. Oh, mana kulo mulai dengeran bareng sekolah pun enten. Kula duk teng mriki pun enten kados niki. Lah kriane teng niku ngandhap, aring ki dana niki samian lah tindak mriki kak niku. Niki
baleni batur semien sanjangnya udah simong tak merek tiwong kuda cabang cabang ciladung gunung sing angsal kula nurakil lah sing kakang ora hitam gunung tukel dimpun sana dimpun buat nonton kan betah mereka buatan turun bundi peta mereka itu dan anaknya niko sing gunung tukel dibalik akan mereka wong kiwatan beti tu sanjangnya kan balik akan itu dibalik akan mereka dan ini wong kuda saran yang kuda bunrak kok takut ini tiba yang barang kuda bukom rumah pun dia paling kenalin jenengan yang jaluk sing walau selamat sing panjang umur ya sing di rumah sing benar nih kumi bukan apa sing petah wah sing petah anak ada macam-macam jadi kalau tampil mah ini caranya gitu lo ngapunten mengatur terus ganggu jenengan ngerepotin jenengan gitu lo nggih napa carane make wektu lebete salat subuh nggih buatan apa kurang dinten tentang dia tok buatan sakit macam-macam niku panjang kali niku mawon sakat kata niku pem buatan orang kadang niku kula wong ngriki to mong pojok kali sikit sing kasih nalatak kula sama malam buatan sakit mina dong udah kok kata niki ya kok tiba ni menikret apa niki sementaranya beruntung bukan ang niki kamar niki dan niku kali kamar tarane wong nu dicutang kejamuk tulin kajen nggih pojok kula sing nyuntang sanyan sanggangna nah boten perundunga niku kali niki dan niku kula nyuwun nggak nolak aling sampean buat niku nek ini untuk mereka kadang wedi diwedeni mriki diwedeni wong ajare gede dhuwuri rem patut niku tapi itu nang apa ya bunyi sing nyuntang sanyan sanggangna nah boten perundunga niku kali niki dan niku kula nyuwun nggak nolak aling sampean buat niku nek ini untuk mereka kadang wedi diwedeni mriki diwedeni wong ajare gede dhuwuri rem patut niku tapi itu nang apa ya bunyi Kulon nyuwun doa pangestune Pak kali jenengan. Kulo tiyang nem ini nyuwun doa pangestune kali jenengan. Kulo ingin nglampahi tugas menika saged sesuai harapan leluhur nampil dening Gusti Allah. Sing selawas sedheripun kulo nyuwun doane. Mugi-mugi kulo tanda niki lujeng sing pandang Kulo nyuwun doani Mbah mungkin saged jenengan monggo. Kulo tampi Mbah. nggih